sayang ora sembahyang ono masjid mung disawang Al-Qur'an tinggo pajangan jarene kagune Islam sayang ora tau ngaji bisuke bakal cilaka Adela Cimi-cimi audio. kabeh pancen butuh duit yen wis sugih duit aja banjur medhit duit iku kadang dadi penyakit sugih duit lali ngaji lali masjid Golek duit aja nganti ninggal salat lali zakat salamullah ala toha rasulillah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Sofi aja lali zakat deh. Aja sampai lali. Selamat dunia akhirat. Duite numpuk segudang tumpakane mobil sedan sayang ora sembahyang ono masjid mung disawang Al-Qur'an tinggo pajangan jarene kagune Islam sayang ora tau ngaji ojo koran diunggulno Al-Qur'an jarene kuno bisuke bakal cilaka ojo banjur medhit duit iku kadang dadi penyakit
dadang kabeh kanggo keluarga tersayang. Urip ning dalan turu ning dalan bojone kudu perhatian. Bojone kudu perhatian. Sopir truk wani dadang kabeh kanggo keluarga tersayang. Urip ning dalan turu ning dalan bojone kudu perhatian. Bojone kudu perhatian. Allahumma sholli wa sallim